ora ketemu wong ayu gawe kangene atiku tak suwun rinten lan kalo pamujiku mangyo rayo lapiye kena-kenae yo kene tak antu-antu kabare nora esok nora sore mong kelingan sak solat bawane latihan mung krungu suarane opo maneh yen nyawa esme pepesan segoro watu kalah manis sing manis pancen esmu yo oh ipo bunga ing ati zamane antuk nugrahan ing wite ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu wong ayu weyo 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 yap Rama ana malih suwe ora ketemu wong ayu gawe kangene atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku mangyo rahayu lapiye kena-kenae yo kene tak antu-antu kabare nora esok nora sore mung kelingan sak solat bawane nitan nganggo piponet latihan mung krungu suarane opo maneh
jroning impenku iso nyanding sliramu wong ayu. Sawangitan bisa nindra gawang-gawang katon eneng nitra tak sesuwun mugi enggal enjang kadereng ati sing kapan yen lintange panjerina sumburan sumunar ngalelo aku wis ngantu-antu tenang eneng stasiun balapan prasasat kaya sewindo wantu ngenteni tegamu kita angrakit asmara nadyan merahino yen ning rasa mung sedhela yo oh yen lintange panjerina tansah setya ngrewangi ngenteni
yen ning rasa mung sedilo ya yen lintange panjerino tansah setya ngrewangi ngenteni yen sepul sejawe katon teko esemulan Nggih, matur suwun sirane ngaturaken serawuh dhateng Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh kateng rawuh. Menika panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Sugini ngaturaken syukur rawuh lan ngaturaken gung panduwun katepindhan. Dan niku sampun kesong lunggar kodang rawi nggenya panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Sugini amboyong teman jalu. Pun Bagus Muhammad Budi Priyanto ingkang kala wingi Hanjatu Krama Diayu Roro Anissa Nur Aini. Menika atmaja putih saking Bapak Hirman Sutrisno Parjono sekalian Ibu Endang Setyawati ingkang pidalem sakitan Duren Alasombo Wersukajo. Monggo Mas ingkang badhe dono swanten monggo. Ingkang badhe dono swanten monggo niku sinambi nyantos kadang pisan monggo panjenengan kasuwun pokoke adicara pupung tasih mirungan. Nggo Mas nggo, tapi iki nggo. Oh mengke. Ah, nggih pokoke ditenggo ingkang badhe dono swanten saged nyawiji sarangan wijolares babaran saking persewaan peralatan pesta ingkang mijil saking Sewan Kedung Ape Cawas ingkang dipun pangasani panjenenganipun Raka Mas Paiman. Nggih menika setunggal lagu memanikmu katuraken. Mugi katur Bapak-bapak Ibu Misamenggan wis nambi nantos kadang pisan saking keluarga panjenenganipun Bapak Hirman Sutrisno Parjojo kan Ibu Endang Setyawati. Yuk memanikmu katuraken.
sari tenanan ngene iki, Dok. Nah, seragame anyar, ben tanggapan seragame anyar. Nah, iki jenenge campur sari metandakne ajek payu, Dok. Kowe iki ngedeke campur sari ning ndi seragame Gur klambi gambar Werkudara. Neng kono Werkudara, ning kene Werkudara, akhire ngledak ra payu. Nah, ngene iki jenenge anyar kene iki lho, jur payu ajek. Ke Mas Sigit, Mas Sigit, ta mriki Mas Sigit. Nah, pokoke bebas bukane ngentosi kadang besan pokoke sing dono santen saged nyawisi. Nggo, kula padoske mix sing boten kabel Mas Sigit. Nggo, lagune napa Mas Sigit? Oh, yen ing tawan. Nika Bu Sigit enten boten Mas Sigit? Garwane ten. Alah, Bu. Niki lho Kang Garwa jeng nyekar. Aduh, yen ing tawang. Wis aturake. Pokoke penak-penakan mawon. Nek ora apal ku tulung di kula dongane ki ngguri mikir apal. Kula dongane. Langsung ngopo main Bu? Yen ing tawang ana lintang. Nah, jes. Cahayu aku ngenteni Leres saiki. bener lho Mas. Nggih, leres. Marang mega ing angkasa suntakon war tane reki Bu Sigit, pripun Bu Sigit? Niki lho garwane. Halah jan mbok dimirengke nek garwane wonten. Nek nang omahe tak tembangke malah turu ya Mas. Turu. Padha bojo kula. Janji-janjiku eling sumedhot rasantyas ingsun Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni ngenteni padang rembulan Kok iki bebas mawon, pomo mboten apa diganti. Ngenteni mbokne genduk ngono mboten apa. Pokoke penak-penak mawon. Wong kabeh do ora mudeng kok. Nggo Pak Sigit nggo. yen ning tawang ana lintang cahayu Ayo ngenteni tekamu yo yo banyak lho. ing angkasa nimas sompakone pawartamu Yo janji-janji aku eling
Mboten tantuk Mas Sigit. Mangke malih. Ah, tantuk mboten apa. Mboten apal mboten apa. Mosok nggo hiburan kok. Sinten sing nyanyi? Boleh? Enggak tak mriki. Pokoke mboten apal mboten apa. Wong mboten bayaran kok. Ah. Nek bayaran kaya kula ngene nek ora apal iso dicowo kok bayarane. Enggak apa. Ku gek ben melu bedhog ben kleru sak bake dicokok 10.000 kok. Tobat. Tetep rak melu wayu Wijaya Laras iki. Wah, kleru sithik tetep full. Wijaya iki mboten juragan tertib kok. Imbang ana katan aku nggih. Nggih. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip Maca HP ini Mas. Ngresikone nek maca HP niku nek kedudul ilang mumet. Kula ku tau kok ngapake susah dilakoni. Nggih, mboten apa. Apa tega lan pun kakang atiku ra bisa lali saben dina mung ngalamun jroning sepi
bisa lali saya anggra rujit ati lalewang mowong pantes aku mengu pantel ing padonenge Wakul konsekuensi tadi salatan apa tega sirani mas citra ing janji bisa nekat tresnan cantik lakon mengkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cunduk lan prasayaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Jegdesi Hanampi sasmito saking pangrengganing Kaproadi Sung Pralampito bilih temanten sarimbit nenggih bagus muh budi priyanto miwah Rorayu Anissa Nur Aini ingkang tartamtu kairingan kalian Romo miwah ibu miwah kadang Santono miwah Wandono ingkang pidalem saking padukuhan Duren RT Setunggal RW 11 Desa Alasombo Weru Sukoharjo Makmur wus katingal mandhap saking Rantu Titihan pramila saking menika hamba bilih samudanipun sampun tinata ing tataning gati sumangga enggal nulya daya-daya temanten sarimbit lan ugi keluarga ageng kadang Santono miwah Wandono kalebetaken wonten pahargyan prasaja ingkang sampun kacawisaken dening panjenenganipun Bapa Suwarno miwah Ibu Sugini. Parandene luputipun keluarga ageng kadang besan Sutresno Lemunto Kak Biwaldo Ungeling lancaran Kebu Giru. Katur Rama miwah Ibu among rawuh. Sumangga nulya daya-daya manem Brama rawuhipun keluarga ageng kadang besan Sutresno. Nenggih keluarga ageng panjenenganipun almarhum Bapak Herman Sutresno Parjono miwah Ibu Endang Setyawati ingkang pidalem saking padukuhan Duren RT Setunggal RW 11 Desa Alasombo Kecamatan Weru Sukoharjo Makmur. Saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suwarno miwah Ibu Sugini katur dumateng keluarga ageng kadang besan Sutresno namung saged ngaturaken wilujeng siang lan ugi wilujeng rawuh sumangga samangketipun sekecaken anggenipun pilenggahan ingkang saperlu hangestreni
lan ugi hanjang kepi menggah tumapak ing adi coro ingkang sinebat wisudan boyong temanten saribit nenggih atmojo jalu saking panjenipun Bapak Suwarno miwah Ibu Sugini ingkang asosilih Bagus Budi Priyanto ingkang sampun kaijab kobolaken kalian putra pawestrinipun saking panjenipun almarhum Bapak Herman Sutresno Parjono miwah Ibu Endang Setyawati ingkang asosilih Rorayu Anissa Nur Aini ing pangajap mugi samangke kanthi rawuhipun keluarga kadang besan Sutresno sumrambah sangya para tamu pinulya lumampah ngadi cara ingkang sinebat wisudan boyong temanten saribet samangke wit Purwomadya hingga wusananipun samangke tansah manggiya rahayu wilujeng kalis nir ing sambikala sepisan malih katur dumateng keluarga kadang besan Sutresno semoga dipun sekecaken anggenipun pilenggahan kinipatno saking raos sangga rugi yang Durgama nuwun matur nuwun. Sangyo para tamu kakung seputri ingkang tansah manggibake mulya. Sasampunipun lumebetipun keluarga ageng kadang pisan Sutresno. Kalajengaken samangke lumebetipun temanten sarimbit ingkang kairingan kalian Romo miwah Ibu ingkang samangke kairingan kalian kreasi tari kepang Sekar Turonggo Jati babaran saking Desa Karangasem ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Lurah Surono. Pramila saking menika katur dumateng para kadang pametri budaya kreasi tari kepang Sekar
Setu Ronggo Jati kula sumbangaken sumangga nuwun.
gumuruh saking pancuran yakti Gong ingkang balakuswa abra busananira lir surya wedal lira saking jualaniti harsa madangi jagat tuk mungup aneng sak pucaking wukir berbapak bang sumurat kena soroting surya mega lan gunung kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra Yo yo. Suara di
Ya ya. Yo. Aduh. Ya. Yo ya. Yo yo. Yo yo. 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 Ikan
tugu ngambara hanambus mega ngitung lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titik hitung teketing jantung lelungitan lunglungan kang dadatan amusara-sara regat jiwangga tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Nggih, nyuwun ngapunten katur dumateng para kadang kru saking Tari Kepang Sekar Turangga Jati. Ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Ki Lurah Surono samangke keparenga petik citra sarengan kalian temanten Sarimbit. Sepisan malih katur dumateng para kadang kru saking kreasi Tari Kepang Sekar Turangga Jati babaran saking Desa Karangasem. Ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Lurah Surono keparenga samangke petik citra sekalian kalian temanten Sarimbit. Semoga nuwun. ayo ayo
ayo lupa bebarengan ro kancane rela lan legowo kanggo mulyane negara siji loro papat baju papat diulang-ulang ngetik pasinggar rambute ulupis kontol baris ulupis kontol baris ulupis kontol baris ulupis kontol baris. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan kawidadan minggahipun kabagas warasan. Mugi tansah kajiwa kasarira tumedhak tumanduk dumateng jeng handika. Sang ya para tamu kakung saputri kang sampun kepareng marak mangarsa wonten pahargyan ri kalenggahan siang punika. Sinar kala kinarya amurwakani kandha sumembah sungkem sahadap ing papadaning Gusti kang akarya loka ya Gusti kang pramesti lemah kang menang amurba amasesa kang menang widana miwah paring nugraha marang sagung dumati rinengga ing memanis ruming pangudi kang beda bedaning panembah kang sinembah muhung mring Gusti kang satuhu moho mirah beda bedaning agami sadaya samya manunggal nyawiji ngabekti mring Gusti ingkang maha suci kanthi linambaran trapsila ing budi anuraga ing wardaya mugi isih wilasa pepayungipun Gusti Sang Purbaningrat mugi kersa kapatedanan kita sedaya babar kawilujengan saha karahayon wonten ing wekdal sakmenika ngantos saklawinipun. Kepareng matur wonten ngarsanipun para sesepuh aji sepuh miyambini sepuh ingkang satuhu sampat sapono dadan sing laring pambudi satu dadan swaling kayon ingkang tuhu kinabekten. Kepareng matur wonten ngarsanipun para manggalaning praja dalah satriyaning nagari ingkang pantes lamunta sinudarsana wonten ngarsanipun keluarga ageng kadang besan sutresna nenggih keluarga ageng almarhum Bapak Herman Sutresna Parjono miwah Ibu Endang Setyawati ingkang pidalem saking padukuhan Duren RT Setunggal RW 11 Desa Alasombo, Kecamatan Weru Sukoharjo Makmur. Sumrambah dumateng sang ya para tamu kagung saputra ingkang sampun kepareng rawuh ingkang estu winantu ing pakurmatan.
Datan katalumpen wonten ngarsanipun para kadang kridaning taruna muda wonten padukuhan Pancuran RT Gangsal RW 3 Desa Karangasem Cawas Klaten bersinar ingkang estu caket ing manah kula. Datan katalumpen wonten ngarsanipun para kadang pametri budaya campur sari ringkes Wijaya Laras sinanggyong kalian sound system ugi video syuting Wijaya Laras mijil saking padukuhan Sewan Kedung Ampel Cawas Klaten bersinar ugi sinanggyong kalian kreasi tari kepang Sekar Turangga Jati babaran saking Desa Karangasem ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Lurah Surono ingkang estu suka ngrembakakaken endahing budaya Jawa. Kepareng bedah tangguling samudra pangaksama dumateng jasad kula ingkang sampun kumawantun ngadeg jejeg lumarepatur wonten sangajeng-jeng andika sedaya malah kepara wonten ingkang kula singkur karana mriki kula ngemban dawuh awit saking keparengipun panjenenganipun Bapak Suwarno miwah Ibu Sugini wonten ing ngrika lenggahan siang punika panjenenganipun anggelar pahargyan prasaja ingkang winastan wisudan boyong temanten sarimbit lenggih Bagus Muhbudi Priyanto kaliyan Diah Roro Ayu Anissa Nur Aini. Sangya para tamu kagung saputri ingkang tansah manggih bagya mulya kepareng kula badhe ngaturaken menggah rantamaning adi cara wisudan boyong temanten sarimbit ingkang tartamtu sedayanipun sampun rinakit saha rinancang dening para keluarga nenggah lumapeng adi cara ingkang ngangka sepisan samangke pambuka miwah purwaka laksitaning adi cara ingkang salajengipun samangke nenggih atur pasrah pangendikan temanten sarimbit saking keluarga ageng kadang besan sutresna ingkang samangke nyuwun gonganipun panjenenganipun Bapak Sadiman pinangka sulih raga saking keluarga ageng panjenenganipun almarhum Bapak Herman Sutresna Parjono miwah Ibu Endang Setyawati. Magot ati cara ingkang salajengipun samangke nenggih atur panampi pangendikan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suwarno miwah Ibu Sugini ingkang samangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Rohmat Hirnowo tumapa ing adi cara ingkang salajengipun samangke nenggih atur manembromo mangayu bagya atur panuwun awit rawuhipun keluarga ageng kadang besan sutresna sumrambah sangya para tamu minulya ingkang samangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Surono panjenenganipun ingkang kepareng hangasta bawat agung wonten tlatah Desa Karangasem Cawas Klaten bersinar pinangka sulih raga saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suwarno miwah Ibu Sugini menggah wasisaning adi cara wisudan boyong temanten sarimbit hambuk bilih samangke temanten kajengkaraken tumuju wonten sangajenging kori Badrayasa ingkang saperlu ajawat asta nderekaken sugeng kondur para tamu minulya pratandha yekti pahargyan samangke paripurna.
Wista Samyo sung sesanti murih mulya mulyaning ingkang samya dumadi sangya para tamu kakung saputra ingkang sinedahan menggah lumampahing adicara semangke karengganan dening para kadang campur sari ringkes Wijaya laras ugi sinangguyung kalian sound system ugi video syuting ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Roko Mas Paiman babaran saking Dukuh Sewan Kedung Ampel Cawas Klaten bersinar. Sangya para tamu kakung saputri ingkang tansah manggih bagya mulya. Sumangga nulya daya-daya kita lumebet wonten gatra wilangan adicara ingkang kasepisan nenggih pambuka. Pramila saking menika sumangga sesarengan kula dherekaken maos lapat basmalah. Parandene ingkang ngrasa ageman saha agami sanesipun kula sumanggaken mrih jumbuh kalian swasana pahargyan ri kalenggahan siang punika. Sumangga lapat basmalah kula dherekaken sesarengan. Mugi kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang maha welas anan asih tumapaing adicara wit purwa madya hingga wusananipun samangke tansah manggih rahayu wilujeng kalis nir ing sambikala. Magut adicara ingkang salajengipun nenggih atur pangendikan pasrah temanten sarimbit saking keluarga ageng Kadang Besan Sutresna. Sambating gati murih rahayu ning kayun katur dumateng panjenenganipun Bapa Sadiman Sasana saha wacana kula aturaken sapetahipun sumangga nuwun matur nuwun. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulah bil huda wa dinil haq amma ba'du. Wonten ngarsanipun para bini sepuh sesepuh ingkang dahat kinurmatan. Wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang rindalu sinanding kitabipun ilahi ingkang tansah kawula hormati. Ugi mboten katalumban wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kades Surono ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten ngarsanipun para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Suwarno sekalan Ibu Sugini ingkang tansah kawula mulyakaken. Salajengipun kula matur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarasanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kesempatan, sarasan hingga kita sadaya saged makempal siratulqim wonten bali wismanipun panjenenganipun Bapak Suwarno sekalan Ibu Sugini kanthi wilujeng sepen ing sambikala. Ingkang salajengipun kula nyuwun pangapunten kapeksa nyegek wedal gempil kamardikan miwah nyela pandikan awit nuhuni dawuh saking Ibu Endang sakeluarga saperlu kinen ngaturaken pasrah pinanganten kekalih wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suwarno sekalan Ibu Sugini.
Ingkang selajengipun panjenenganipun Ibu Endang sekeluarga ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suwarno sekelan Ibu lan sakutrah dukuh Pancoran Karangasem kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang selajengipun panjenenganipun Ibu Endang sakutrah rombongan ingkang saking Dukuh Nduren Desa Alasombo Kecamatan Weru Kabupaten Sukoharjo ngaturaken temanten kekalih injih Dimas Ayu Anisa Nur Aini kalian Mas Bagus Muhammad Budi Priyatno. Menika dipun pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno sekalan Ibu Sugini. Lan hambuk bilih samangke badhe dipun kenalaken sanak sederek tangga tepalih wonten ing Pancoran mriki. Panjenenganipun Ibu Endang sekeluarga namung nyumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Suwarno sekalan Ibu. Saklajengipun hambuk bilih bisoanipun Ibu Endang sakutrah menika kathahipun semanten andadosaken kirang nuju prana wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Suwarno sekelan Ibu Sugini lumantar kawula nyuwunaken sih pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Endang ngaturaken sekedhik angsal-angsal menika ampung dipun tingali kathah lan sekedhike menika namung handadosaken mugi-mugi saged ngraketaken anggenipun Ibu Endang kaliyan Bapak Suwarno lan Ibu Sugini ingkang dadosaken bepisanan. Lan ingkang salajengipun hambuk bilih samangke temanten kekalih jumondhok wonten ing Dukuh Pancoran mriki panjenenganipun Ibu Endang namung nyumanggaaken dumateng Bapak Suwarno lan Ibu Sugini anggenipun areng kula wentah dumateng temanten kekalih. Kang salajengipun hambuk bilih pahargyan sampun rampit panjenenganipun Ibu Endang sakutrah rombongan ingkang saking Alasombo nyuwun lumengser pamit saking bali masenipun Bapak Suwarno sekelan Ibu Sugini nyuwun donga pamuji mugi-mugi salampah-lampahipun saking Pancoran dumugi Alasombo pikantuk ridha Allah ingkang maha ageng. Lan ingkang terakhir mbok bilih anggen kawula matur kala wau sekedhik ugi handadosaken kirang nuju prana wonten ngarsa panjenengan sedaya kawula ugi nyuwun sih agunging samudra paksami ingkang sak kathah-kathahipun. Kaslapun mbok bi nggih ngapunten niki wok campur sarine ra tak bagekke engko nek nesu nggih. Ngapunten niki grup campur sari Wijaya Laras nggih. Monggo mangke menghibur warga saking Alasombo nggih Mbak nggih. Mengke mbok bilih badhe dipun tawani, mbok bilih enten sing ajeng nderek nyekar nggih. Namung kula sumanggaaken. Mbok bilih cekap anggen kula matur akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula wangsulaken dumateng pambiyawara. Nuwun.